goyang-goyang. Kita hilangkan rasa stres. Jangan pikirkan hutang-hutang kita. Kita indah lagi bro. Lupakan masalah ya Mbak Grace. Kita gugah yang indah-indah saja. Tahan dirasanu eman-emanku saya suwe di kota ojo
ditambahi gula. Tambah gula. Ben Mbak ketok Grace. legi. Iya. Sampean ki mung mbayangke Mesake. mesake. Bayange to. Mek mbayangke. Dadi mung dadi angen-angen. Monggo ya Mbak dijoget. Oke, monggo buat pasukan jogetnya untuk malam hari ini tentunya masih bersama Dewi Jaya. Ada ayak-ayak masih bersama Septi Abdurrahman.
sampun iki pamurutan saking sinten? Ini dari panitia. Ini Panitia. tentunya. Ini lagi apa ndak? Niki panitiane dereng teng sing muncul teng mriki lho. Niki tasih wonten menunjukkan mriki. diri. Ini masih ada di belakang. Dia masih malu-malu mungkin. Lah iso ki munggah mriki Mas. Langsung munggah mriki. Mbak, aku tak pengen duet karo sampean lagune iki. Nah, ngoten Tunjuk. kan. Elok lho suarane jen. Takdirku sing jawabke Sriramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kepriye kok mati Mas rungono tangisku Puji eko wilana saka urip aku ora bakalan lupa saka uripmu parikasan krangge lintang ning angkasa kowe teko arang buka kawe iso Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu Sepurane lho Kang sepurane Mas. pupus sing nelongso tentunya masih bersama Yu Wijaya monggo yang mau duet Mas Yoga sekiranya teman-teman yang ada di depan monggo ini ada pupus sing nelongso Pelangi audio matur nuwun kanca-kanca YouTuber Penonton yang ada di rumah. Jeneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku pentinge wong liya apa rasa tresna saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara kaya mangkono apa iki satenane takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe Parikasan krangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna kepriye terus kepriye dalan-dalan sepurane yen gawe lara hatimu ayo Yu Wijaya Jonggone to Pak. Tak ning kene. aku ya tak rada mrene sithik apa sifatmu saiki wis beda
Oke, terima kasih Pupu sing nelongso. Alhamdulillah. Ini sudah dipersembahkan kagem para rawuh lan ugi mas-mas. Bebile samangke mas-mas ingkang wonten mriku, Dik. Niki ingkang badhe Nggih, mbok pilih bergabung. dengan duetnya kita Kan kagem para ibu-ibu lan ugi teman-teman YouTuber wonten dalu mriku. Monggo. Mangga. New Wijaya. Wasik. Pak monggo kalih jejer. Kowe lagi. Yo Wijaya. Sing hale. Koles ngale siram. Sesepuan nangis tolak kanggo aku. Cewek suwe ora tau ketemu. Wis tak mestine aku. Mas saiki durung ketemu.
Lin? Alhamdulillah ya Mas. Alhamdulillah. Iki mau tombo kangen sampun dipun aturke. Lan ugi sing tak aturke para rawuh niki kelanten ngeten. Ijine niki mau ngantos jam pinten? Niki mau awake wetune iki mung jam 11. Ngoten nggih Mas Novan? Niki kelanten tasih wonten 1/4 menit lagi. Kagem para rawuh paling boten samangke kula nyuwun pamit sesarengan Pak Wandi bilih karawan kawula dumateng para dulur-dulur sedaya kemawon kula matur suwun sanget ingkang sampun katampi kanthi dangangipun penggalih panjenengan sedaya lan ugi para rawuh dan juga panitia penyelenggara. Terima kasih. Oke, monggo niki sesarengan kalian Yu Wijaya ada Dik Kiki dan juga nanti terima kasih Pelangi Audio supportnya dari teman-teman YouTuber. Tentunya semuanya yang hadir subscribe tak dongake akeh syukur-syukur mengko rezekine ya tambah sak bubaripun ngawontenaken bersih desa ingkang mapan wonten lingkungan RT 047 dan juga RW 012 mengatakan. Oke, gimana Mas? Sudah ready? Sudah siap? Oke, kita pinangkani ya Pak ya, pamundhut saking Karang Taruna. Karang Taruna Dik, ya bener. Ayo manut kemawon, monggo. Dengan sesi narangan pamundhut saking Karang Taruna. Yu Wijaya. Daden tenan duwe omah sing ra berisi kebak katresna kebak kasihan sayang genggam asto supaya hebat kok manengkong saliro yen rupet kok anggaja mugi selawase ngajani setyo tulus anggonku dampingimu
Iki mang beda raga beda alam Mas iki. Iki mau judul apa Dik iki? Ngapunten nggih Mas. Ngapunten. Judul apa tembang iki mang permintaane kanca-kancane? Judule lagu. Oh Sinarengan. Oh Sinarengan iki sing ngene iki. Iya, lagu terbaru dari Oh Sinar Terang, oleh Sinar Terang. versi Sinar Terang. Versine ya. Sinar Terang kaya ngene mau. Dik. Iya bener. Kranane iki mau awake bubar engko paling mboten sak jam 12. Iki wis bubar ya. Oh mboten. Oh niki pun jam 12. Iki jam 11 sudah break acara untuk malam hari ini. Jadi jam 12. Ya engko dhisik. Oh, Gimana? Jam berapa? Jam 11 tadi Mas Novan katanya jam 11. Oh iya, karena musisinya ini nanti mau pindah ke Kalimantan ya. Jadi untuk sementara ini kita masih ada sisa lagu ini Dek Rinvi engko ya mesake. Oke, monggo Dek dibagi Rinvi ya, sithik. dilanjut. Dadi sithik-sithik gak apa-apa to. Nah, sing penting roto. Sing penting roto Nggih, jarine Mbah monggo. Lurah meng ngono. Engko lek pengen nambah meneh ya sok wulan ngarep insyaallah mriki malih. Tak Bu nggih. Pramila ditenggo kemawon. Tanggalnya pinten sing wingi Mas Putut? Tanggal 3. Nggih, kami bersama New Wijaya bulan Juli nggih. Iki badhe mriki malih pramila teman-teman YouTuber, terima kasih matur thank you dan juga dari Pelangi Audio matur sembah nuwun. Monggo Cahayu Ndok Rinvi iki tinggal satu lagu dan juga nanti setelah satu lagu kita all artis nyuwun pamit bilih sedaya para rawuh kula matur suwun sanget sampun dipun tenggani ngantos paripurna lan ugi kanthi guyub kalian rukun wonten RT 047 kalian RW 012 wonten dalu menika. Ini juga ada permintaan yang belum kita kasih, ada singkong dan keju. Tadi ada kok. Oh ada tadi. Yang minta ada. Masya Allah berarti pas. Itu sudah ditulis untuk teman-teman. Oke, ini pasukan jogetnya. Pasukan joget Mas, Sudah monggo Mas. siap. Untuk closingan Mas. Singkong dan keju. Kita tinggal satu lagu dan juga nanti all artis kita nyuwun pamit untuk bahagian pada malam hari ini begitu. Monggo Dek Rinvi bersama Oke, Pak Kres. Mas Wawan dan juga Mas Pepi. Monggo. Kau bilang cinta padaku. Aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Italia. Kau pikir hanya gengsi, semua serba luar negeri. Mana mungkin mengikuti caramu yang suka hura-hura. Ya, aku suka jaipo, kau suka disco. Aku suka cinta, kau suka keju. Aku dambakan seorang pria yang sedih
Oke, terima kasih. Oke, luar biasa sekali. Oh iya Pak. Dikarenakan ini kita tadi masih ada satu lagu. Oh, iya. Dan juga ini dari panitia. Mang tak enteni. Apa? Mumpung waktu ini sih oke tak akan nyanyi. Lah iki kari entek-enteke dhewe iki. Oh, buat all aja. Iki kalian all artis nggih Mas nggih? Lagunya apa? Kalah. Oke Pak. Mas iki mesti ngalah. Oh masih ngalah itu. Nggih. Niki bareng-bareng nggih Bapak nggih. Niki kalah dipun aturke lan ugi niki sesarengan kalian artis Mas nggih kepareng kawula sesarengan kalian Kiki Karisma, Rinvi dan juga Elin Septia. Iki Joni kepareng nyuwun pamit bilih wonten sedaya lepat para rawuh, para masyarakat kula nyuwun sedaya pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ingkang sak ageng-agengipun. Mekaten nggih ngoten nggih. Monggo sesarengan kalian New Wijaya. Permintaan dari teman panitia ada kalah. Monggo. Monggo Dik Kiki, Dik Jenny lan ugi Dik Septi. Monggo Kataran Jumeneng artis sesarengan Mas panitia. Dan juga monggo ibu-ibu buat dokumentasi kita boleh joget di depan panggung. Untuk dokumentasi mangke bisa dinikmati panjenengan lewat YouTuber yang malam hari ini hadir. Matur sembah nuwun kagem Wijaya. Oke. Dalu menika kalian sak rombongan. Oke, kembali bareng-bareng New Wijaya.
Terima kasih Kang Mas. Oke Mas Panitia, dan juga kita ada satu bonus